bahwa kementerian Montokas di awang-awang benar suara mereka belum buruk begitu. Wah, ono kebangsaan doyo panguasane temen lan Montokas berada ing awang-awang angin posigar karo angin apa lamun jebet dure semestikan adili iki ora ing sejatine dhewe cuma kang kabiasa nanging ipate kaliyan yo bahasane manungsa ringan ringan wah robo Ojo tandung serpong pangkat itu lamun ngomong mata ini loh kan mengosok sira kaya jono ngomong marang kayane iki alasan putih kanthi polo wah apa anu dongak dua nah itu ke begini tak
Prabu Lono Sewandono ingkang raso tinggal datang ing Kediri ingkang badhe amarga Sombora.
Kemudian Prabu Rasanya Masih Papang